Padahal lek bengi kadang gak iso turu. Watuk iki yo gak nurut-nurut yo. Hah? Amoxicillin, mimestrel. Kerasa Pak? Apa iki kok kenyang-kenyang. Heeh. Iku arek Madura anu iku di pasar sing tukang potong rambut itu. Kuwi kadang yo anu. Nganu terapi ngene. Terapi cuma terapi kadang anu apa? Aku kop. Oh bekam. Kop. Waduh, aku dari bekam bisa malah bisa aja. Tergantung keluhan nih, kayak diabetes kudu dibekam ya. Lek bae kayak apa, Mas? Tahu dibekam lho yo Andir. Ya stroke bisa dibekam juga. Darahnya ben sing kotor ben itu, Pak. Lek bapakku tangane gak iso. Nah, aku di terapi ini dibekam, Pak. Yo ganti ae. Jajal. Iki mengisor ngono. Di pundak iki mengisor ngono. Ben enak tenan wis. Turu ki mulak-malik ben enak ngono. Turu kok ditoto awake plus. Aku tiba winginane. Apa kuwi ya? Jero-jero belung-belung jero barang kuwi. Sampai gosong ae. Daging Mestine Darah emang. gosong, gak pernah ngomong Ketatap. gosong heeh. Gak dosa tapi gosong ngomong gini Ketatap, sikil. Heeh. Kok iso langsung Gluk-gluk aja jero. gosong. Lah iku ya apa ya kuwi jalure barang ngono ya. Ora kabeh. yang ngebuat itu pesem ngeri juga. Kayak betina ngandani anaknya hati-hati le. Jalan berdoa le, sholawatan le. Ibuke malah sing tiba, ngono malah ning latare dhewe ya Allah. Lah nek iki tempat kerja Pak ya, Pak. Iki mah tempat libur malah pedae iso tak gowo. Masih tempat sama sing dokteran itu. Piye? Sing Tempat kerja. Tak ngomong sithik. tepak nganu iku iki mesti aja. Anakku kan tepak masuk awan lho. Terus tak kon izin. Wirawiri ning puskesmas sing nganu dheke. Izin gak iso suwi-suwi. Batese ngono 2 dino. Sayang. Iya. Iya wis Pak adike meneng. Oh gak nangis kan kok nonton gak ngarepan pisan. Oh meneng ae. Wis oleh pisan. Aku tuh gak pernah lho dikenek niki terus laki iki ya. Penak ngene dipek karo pijet. Bisa tembungan jero ya, Pak. Ayo. Iki lho bukti nek suwi lho ya to. Berarti aku ki ya gereng tenan asline wong ora dirasa. Ini ki mangkane gak wani sambat kok sambat ya ora apa ya. Sing sing disawang ki loro sing ambruk gak iso tangi nang kene. Iki alhamdulillah lereng mata ya, Pak. Heeh. Hilang iki. Wis ilang wis ojo-ojo neh. Memang temen geger iku Pak. Ayo geger-geger iki mau. Sambatku kan geger bendino njaluk pijet ae. Ya wong kene dhewe tak gelem. Lho, piye kok ngado-ado? Iya wong ngantem malah. Ya wong kene tak gelem. Sing gak gelem sampean apa? Ya wong kene. Wonge. Iya. Oh, ning tanggane. Lah Iya. apa? Ndak percaya. Oh iya. Iya. Malah mulai Malah penak kalau tanggo ki iso konsultasi. boleh sing ado-ado malah. Berarti gak tahu anu tanggo ya lek tanggo sing Bisa tahu Mas ini. Tahu. Tahu cuma kakaknya Iya, ada heeh. lepas para nemen baru, Pak. Heeh. Butuh lek wis Iya, anu. para nemen baru. Kuwi. Burung parah ngono. Gak dilewati Mlayu-mlayune sih. ning adowan.
akeh wong ngene. Jane iki lek cedhek iso ning nyeluk cedhek. Lek wis ngene di rumah sakit suwi akeh ketemu ya, Pak. Baru enak aku, Pak. Ngomonge wong cedhek iki malah butuhe nemen kok ae. Tangga iki malah nomor 1. Wis kan tau minum rumah sakit kok lek 20 dino paling. Stroke. Lu masih itu stroke lumpuh kali ini. Kolesterol tinggi. 20 dino pancet dah upah turu di ampe aja. Terakhir jelek terapi pisang itu sabuan wis mlaku. Kak biyen-biyen ngene ya. Terus terus rasane gak biyen-biyen. Iku mari ngono sih tak percaya meneh, Pak. Mari wis mlaku enak mlaku ya, Pak. Anu wis mlaku wis iso mlaku anu wis teko jamu ya wis terus ngono, Pak. Anu wis aku jodoh teko jamu. Oh iya wis terus Iya, dhek yakin mbek kuwi jamu. Padahal wis mari terapi. Jam-jam terus seminggu ambruk meneh. Pengen meneh aku. Oh gak enak aku gono jamu ae wis tak ono wis jamu sing iya, iya. Jarno rono wis jamu poda. Aku gono wis nang ngono ae ngono. Terus sampai entek iku. Anu karo ngene Berno rawis kono ngomong iki dulu jamu. Ya aku dek ngiri tak ya langsung kuwi dek ngiri kuwi sampean muni ayo wis nang omah kuwi lah aku terus kerentek gak tau. Gak tau ngrasakne ngene iki. Saiki Ono aku wis lagi jajal. saya kira udah terus lagi, Pak. Cuma aku udah pernah nawon yang jamu. Kalau nawari kita anu ya tanggone heeh. Tapi susui kan wong eruh lewat dari mulut ke mulut. Kan penak. Lero niru, Pak. Terus jane ya. Bolo nemen ya. Bisa wis tak gawe promo dhewe wis kesano. Sampai apa nang omah wis kan. Sampai kancaku dhewe jajang mlaku nang omah wis. Terapi kan mlaku mulai. Iku isik ngono wae dia. Jarno ra wis ngono. Dadi aku saking mau karepe wis kan. Bari karepe kono wis butuh lah ya goleki. nang goleki. Ben ra wis. Iya numpak. Aku pecah ngomong tak cek ngomong iki langsung drone. Sing cilik mau. Iya iya. Nek sing nomor 2 mbiyen. Jan aku sampe kuala ngomongnya akeh ngono. Kadang sampe aduh mbuh ngene kesel mboke. Nyauri iki lho kesel sing kadung kemruri. Kadung sing putih menang. Angel nek Mbak pinter Mbak angel. Mun ya kan ini dhisik sapa sing ngurane sing nguri Pak. Ini mene-mene kan tak gitu. Jemu kursi disuruh. Pinter. Mau main kursi mau di dulu. Iya, marang nang dhuwur. Ya lagi. Duwe akal susu. Kayak kuwi kono nenekan mah. Mandi ya. Juga apa gak iso ya menek kursi. Kursi ini kan plastik. Iso mbere. Surung kursi ini. Nah, nanti bawa digelimpang kursi ini. Libur ya gak iso metu aku kan. Oh libur lagi ya? Makanya kan muni kemis, sepedanya kan enek. Jadi kan aku kan muni kemis gini loh. Kemis anak kirai. Oh pun kemis berarti? Gak mesti ngono kuwi, jadwalnya teko pusat langsung. Kok sak ulang iki libure ping 5. Oh ngomong dia ngomong ini. Anu, ana jadwale aku didudoi bulan iki, libure tanggal iki wis ana jadwale. Saiki tok jadwale libur. Kok sak ulang iki ping 5. Kadang gentene kancane ngono kadang. Heeh, ya nek sing masuk sing libur